Iban Sandiwara Kedobrak Wayu Manggolo Joyo. Eko Sesanti Budoyo Wayu Manggolo Sekali Joyo Terap Joyo. Santi, Wayu Manggolo, paguyuban pati yang memuji, sekali sakti tetap sakti. Pasukan Gambyong Marianom Minongko Purwakaning Pagelaran ingkang badhe dipuntindakaken dening Siniwati Siniwati Ayu saking paguyuban Wayu Manggolo sugeng ngamirsani nuwun.
Yones kondo seluwes sak solai yo Rama serna ana yo katangkut dewe serna nararibatan sakatraya wong manes unamat
Rinenggo sagung kaurmatan ingkang tanpa upami. Nuwun kepareng aturaken sugeng dalu sugeng pepanggihan kalian keluarga paguyuban Santiworo Kedoprak Wayu Manggolo. Pimpinan Bapak Mogol Micil saking Pucak Wangi Padi. Kanthi alamat kantor sekretariat Wayu Manggolo Seleko Jagenan Padi. Nuwun para pamirsa pamirsa kadang Sutrisno Budoyo. Keparenga kita sagutra nglajengaken pagelaran ing dalu menika. Minangkani dumateng pamundutanipun para kadang panitia. Sotipun sarujui dewan dalang kepareng beber satunggaling carios pelor wojo merong pengkhianatan tu menggunggario jilambrang utawi mait hidup membalas dendam stradara kasto dining rumastian karyono Iwon dini pendapuk kasto dini Ki Agus Subekti Ginarung lelungi tingkong so Kiai Slamet Iringan kru krawitan Madularas Wayu Manggolo pimpinan Ki Geman Widodo Pranoto Gending dipunasto dini Ki Parem Prayuko so Adimas Alex Subekti won dini pangli ing Suworowati utai pesinden ingkang dipun tindaken dening Ibu Sri Murtiningsih. Dungkap dumateng para paraga paragawati ingkang badhe maragani salebeting cariyos ing dalu menika. Jejer sepisan wonten ing Kadipaten Jombang. Adipati Pelorwojo. Hasto dining Rukumastian Karyono Pati Yudhopati dipun paragani dining Adimas Radek Widakso poro prajurit aremehaken seniman-seniman bagus Wayu Manggolo Tumenggung Haryo Jilambrang dipun paragani dining Ki Agus Subekti. Dua geliran jandaipun wonten ing Kadipaten Kertosono. Adipati Raganata dipun tindak dening Ki Galur Warsito. Dewi Pramuni dipun paragani dening Mbak Ayu Jumlailawati. Raden Purnomo dipun paragani Adimas Judek Prakoso. Dongkol Patiyangga Reksa Kasto dening Ki Mukti Wibowo. Dewi Prasanti dipun paragani Adimas Puaningwati. Raden Setyo Kesumo dipun tindaken dening Ki Bagus Sucito. Raden Pranolo dipun paragani dening Kianom Hartono. Mayit hidup dipun paragani dening Adimas Suyoto. Keliran candaipun wonten ing Kadipaten Lamongan. Adipati Bawono Aji Kasto dening Rogo Mas Edi Prabowo. Putri Ciptowati dipun paragani dening Adimas Wiwin Winarsi. Patih Bau Noto Hasto dining Kiwa Huno Ambeh Nyai Patih dipun tindakaken dening Mbak Yusri Darmina. Poro Magersari dipun tindakaken dening Siniwati Siniwati Ayu saking Wayu Manggolo. Ewon dining Mban tindakaken dening Simani Sindra Mandarin. Rapat utawi dagelan dipun tindakaken Bapak Mogol so Bapak Eru Sariman. Mekaten kala wau para pamirsa
pamirsa kadang Sutrisno Budoyo mengatur panggraketing pandhawuhan ing dalu menika. Sagutra Wayu manggolo ngaturaken sunga mirsa ning antos titi paripurnaning pawiyatan. Mugi samya memuji sesanti mugia kalih sing sami kala manggih ing rahayu. Jaya jaya wijayanti. Wayu manggolo, wayu manggolo, wayu manggolo. Jaya ing salami lamiyo dun. Kumpul ono apa
bakso gandane tak pangane tak bacoke tak taklate oh nanas panas eh panas Pun kanjeng, jalaran kulo kumawanin juga rekan kanjeng Adipati nembe kewolo mempen semet wonten wigatos wonten tamu agung kanjeng ono tamu inggih sapa temenggung Aryo Jlamrang saking Lamongan badhe kepanggih kalian panjenengan dalem yen ngono aja kesen inggal rapi kados ngaten nggih. Seneng sirosuan apa wigati sajeringipun kula nyuwun pangapunten upami sowan kula dipun anggep ganggu kamardikan panjenengan nanging tenanipun anggen kula sowan menika wonten wigati kanjeng ana wigati wonten penting ora sangat pentingipun lho nek pancen penting ing atur ke mengersak niki wau tenane kula rak mboten keng omah to niki wau kula mboten saking Lamongan nanging saking Majapahit lho saking Majapahit minangka wakil dalem Kanjeng Adipati Lamongan netepi jejiban sowan teng Majapahit lho lah kula mampir mriki badhe nyaosi kabar dumateng panjenengan lho. Ana kabar apa saking Majapahit? Kabar saking kraton Majapahit. Wigatosipun pisowanan ing Majapahit nandalem sinuwun Prabu Brawijaya. Lho. Menika arsa milih dumateng satunggaling adipati brang wetan dipun pilih saengga dipun wisuda minangka dados wakil ratu lho wakil ratu lho terus nah salebetipun Sang Prabu Brawijaya milih dumateng adipati minangka dados wakil ratu teng mriku dipun wontenaken pilihan lho cara desa dianakno atakan lurah lho ngoten niku kersanipun Sang Prabu salebetipun pilihan nalika kula sowan kula manggon ngarep dhewe kula usul suarane bianter dasare bar sarapan tanduk lho usul kula mekaten duh Sang Prabu satunggaling adipati ingkang pantes pinilih dados wakil ratu menika mboten sanes kejawi adipati Jombang Pilor Wajo kula ngusulke sampean lho
Nggih sarengaten gumun kula. Sing manggon teng mburi mboten usah kula abani. Lho kok usul dhewe-dhewe. Pelor waja nganti swara ngebeki nggon lho. Mbon meleng menang, meleng dipilih mesti dadi pelor waja dadi wakil ratu Majapahit. Lho nggih to? Nggih to? Lah, sarengaten Sang Prabu Brawijaya ngumathokaken lan misuda dumateng panjenengan dados wakil ratu neng emane. Lho emane sampean kok mboten teko sowan lho niku lho. Kula ora gregeten to ngoten niku. Sampean niku dipilih wong akeh kok malah ora teko niku ewon napa? Ya mergo kek jejipan sing kudu tak rapor. Jor pepungone iki dikumathokke wae gagal mboten sida. Wong sing arep diwisuda ora teko kok dianggep panjenengan meko lirwa ing jejibahan nyepele dawuhe ratu lho. Cilaka to lho. Batal. Sareng batal dipun wontenaken pilihan malih lho. Kula mun wis wegah pilih, wong sing dipilih wis ora sida kok, lha iki ta. Sareng ati niku wonten tiyang setunggal. Usule ngloro ati lho. Lumrahe usul niku ora ngusulke wong liya, nggih ta. Lho niku kok malah ngusulno awake dhewe. Raganata Dipati Kertasana lho. Lho ngateno Sang Prabu Brawijaya. Lho kondar, usule Raganata. Kula ora nggih gumun to. Malah kaporo ingkang badhe kula aturaken sing paling penting dados wisudan pilihan wakil ratu menika sampun gumathok. Wis gumathok. Sampun. Sopo? Mboten wonten sanes Dipati Kertasana Raganata. Lho mun nampa besele, mun nampa SK, mun nampa layang Partisara lho. Lho ngoten niku lho. Ngoten niku lho. Jobi mang pikir lho. Lambrak enten apa? Dadi wakil ratu ki wis digumathok sik. Ampun. Raganata Bupati Kertasana. Genah. Ora sida aku. Mboten sampean. Nek pancen wis ditetep nih. Wakil Ratu Bupati Raganata Kertasana. Ya wis, Nun. Yen gabang bayi. Lho kula ngomong, atut kula nganti dapet. Lambe setumangati samerang, ngandar-andaranen dukur. Lho ngeten iki awake kabar sampean. Lek sing dadi niku Raganata, nggih lah. Yo ben sampean ikhlas. Sing dadi Raganata yo lah. Oh, alah yo yo. Ngene kon aku mara ngentekno ojek. Malah aku seneng kok malah mung trimo pasrah. Lambrang. Dun, malah aku seneng jalan apa? Ora usah nyambut gawe. Ora usah kokean penggawean. Lenggah jikrang sira tumar ana ing pendopo jungkat. Ngoten. Iya. Nang nuwun sewu lho nggih. Nuwun sewu. Mboten kula niku kepengin nglitipi barang sing Bapak mboten. Mboten kula menika ngubupi mboten. Neng nuwun sewu lho nggih. Kula tak takon kalih sampean nggih. Jane wong urip niku sing digoleki napa to? Wong urip ning alam donya kuwi sing digoleki ya enak lan kepenak. Cocok padha kalih kula. Wong urip niku sing digoleki enak lan kepenak lho. Wong urip iso ngrasakno enak, wong urip iso ngrasakno kepenak niku nak ketunggon bondo lho. Nak bondo cukup duwe ana, kepengin apa mawon niku iso keturutan, kepengin manggon omah apik keturutan, kepengin mangan enak iso wong duwit ana, kepengin wayah bolak-balik iso wong duwit ana. Lah iki to? Nggih to? Nggih to? Lah, mongko
monggo menawi panjenengan kelampahan dados wakil Ratu Majapahit sugih ndadak. Oh, pripun sugih? Sugih ndadak amek pesugihan lho. Lha napa? Lha kok sugih ndadak duit kok terampok kowe. Nuwun sewu lho. Pendak setahun sepisan, gitu. Poro dipati niku rak mati setor pajak. Pajak digawa teng Majapahit. Oh. Mergo sampun wonten wakil ratu, pajak sak derengipun dipun beto wonten ing Majapahit, rumiyin diklumpukno ning omahe wakil ratu. Lah niki lho. Upamane sing dadi wakil ratu niku panjenengan. Pajek-pajek ke wong sak berang wetan klumpuke teng omah sampean. Pajek nak mbon klumpuk didom separo. Separo rene plek, separo rene plek lho. Sing separo disetorno ning Majapahit plek, sing separo dilebokno kantong plek. Lho, nyunati pajek. Ratu Majapahit mun boten ngurus ratu kakehan gawean kok. Lho. Setahun kok pajak separo. Pun pinten? 2 taun dadi 2. Oh. 3 taun, 4 taun, genep 5 taun. Donya ora nanggone lho, enak to, mantep to. Lho. Lho ngoten niku dipikir lho. Pripun? Nanging jlamprak. Tak upama ke sego gilas dati kukur wakil ratu dikumatok ke Rogonoto Bupati Kertosono. Neng jane sama anak kepengen toh? Pengen dati wakil ratu. Iya saget. Hah, caranya nih kandong ini kurak suale uang ini kurak akale penjeningan kelambahan dados wakil ratu syaratnya kudu nyekel parti soro ayang kuoso sing saniki dibeto Raganata lho. Layang dijaluk mawon lho. Jaluk ana rantuk lho, cara wong main bal-balan. Bal-balan direbut kok ngarep bali ora iso, semeding kok nguri lho. Pilar waja kok wong sing diaduk mlekuduk, dugden samaladeng otot kawat kulite seng. Sampeyan wong duwe kejadukan iki digunakno. Diwenehno apik ora diwenehno peksa. Upamane sampeyan nyuwun layang kali Raganata. Nek ora diwenehno Kertosono gebuk perang lho. Nek ora diwenehke Kertosono gebuk perang. Tak gebuki perang. Janatan sing apik. Neng aja janatan sing ora. Ning kabupaten Jombang wis tentrem ayem. Nanging yo gin. Ora janatan apik ana janatan ora. Nek ana apane-apane Kanjeng Adipati pelor waja. Sing tak tutuh ora sapa-sapa. Nanging kuwe jamblang. Iki iki anggere apal musih buantere ngono. Ngamuki wong. Kok ate padha klentenge kok mlebu. Piye? Lho ya rene nek. Piye? Iki lha apa? Sampeyan iki enten apa? Memang ngomong apa? Baleni. Lho. Kula niku malah gumun kali sampeyan kok. Gumun piye? Kok ate awake cilik kok ngono matoe. Oh. Wah, bengose ya kaya sentiaki sampeyan. Lho. Tenan napa kuwi? Wah, pripun? Jos. Aja ngrasani ora. Mboten wani kula. Pak Longgo getih. Waran tak getih piro oleh cah iki yo ya makani wong. Waduh. Hal yo. Lah wong bupatine ae anut aku. Lho patih mengkono kok malah ngamuki wong. Ya bang bayi. Wah, iki. Karepku keturutan. Aku nak wong-wong urip iku do ayem tentrem ora ana perang iku gregeten.
uripe do kayemen. Iki kelakon pelor wojo tak dugar Raganata mesti padha wanine gamjak iki engko. Gayeng iki ngono wae do gelut. Padha wanine jeblokan dias sing siji mati, sing siji pecah ndase bongkol lah ora ana. Saking palwa palwa kandhep terus amutra ampuhana situ pa kang lutira ya Aryo Jlamrang Lamongan. Sopo ing kabupaten Lamongan? Emo ta. Oh. Kok nganti nyawiji kelawan kabeh para kawula ana ing Jombang. Niki wau mlampah-mlampah ajeng wangsul nunut ngire tumbalan. Oh, ngono. Ha monggo dipun jagekaken anggenipun sami dijagungan. Yaya Dipati Belorot. Kang Mas Raganata. Kanti ngirit bergadaning prajurit Kabupaten Jombang nganti tumeka ing Kabupaten Kertosono. Ana wigati ngono. Leres Kang Mas. Kula namung kepengin pinanggih kalih Kang Mas Raganata. Oh, ana wigati nglampun Kakang. Yen kaya ngono ayo bebarengan dak kanti ana ing pendopo Kabupaten Kertosono. Sekap wonten mriki mboten menapa. Apa rasaru dinulu jejering seliramu pengayoman pun kakang go pengayoman njurembukan ana satengahing gedalah mboten susah digagas sing baku kula saged pinanggih kalih panjenengan Kang Mas estunipun adoh saking Jombang ngantos dumuging Kertosono namung kula badhe nyocoke kabar banjur kabar bapakmu. Nah, menapa kaperes katemben kemawon wonten ing kraton Majapahit dipun wontenaken pilihan calon wakiling ratu. Pancen bener. Mbok menawa jeneng Siraga nampa surat ibran saka ngersani Sang Prabu Brajo. Leres. Nanging mergi kula mboten sowan dados mboten ngertos sinten ingkang dipun pilih minangka wakil ratu wonten ing Majapahit. Oh ngono. Nggih. Iya. Jroning pilihan minangka dadi tuwa tuanggane kabeh para adipati Blang Mentang. Ora ana loro telu mung sawiji kang kapilih pun kakang pribadi. Panjenengan sampun dipun gumathokaken Parti Soro Layang Kuwasa nggih sampun panjenengan asma. Kaya mesti wis. Kang Mas Raganata. Panjenengan dipilih minangka wakil ratu nggih panjenengan tampi. Kaya mesti tak tampa jejeringipun kakang kuwi kalebu andhahan ing kraton Majapahit. Kang Mas Raganata, menggaing pilarwaja menika kirang pas, kirang trep, Kang. Ya kene kuwi bisa ngendika sing kaya ngono. Kanti dasar dasare sampun cetha menapa sebabipun menawi panjenengan ingkang dipun pilih minangka wakil ratu kok mboten pas mboten cocok cupi panjenengan emot-emot eling-eling saben-saben wonten bupati bali sinten ingkang rampung ya ora ana liya kejaba mung sliramu kang bisa ngrampung sepisan angka kali saben-saben wonten gerayak brandal ingkang damel kisruh wonten ing praja-praja sinten ingkang ngendhakaken
kalbu kowe kang bisa ngentasikan. Nah, kanthi menika, Kang Mas, yen to sing dipilih wakile ratu menika panjenengan kirang pas. Nanging nek pelor waja niku pas mila, Kang Mas, ing wedal nika blak kotang terus nangge mawon layang parti soro wakile ratu tak jaluk. Dadi cetane lareking tembungmu mung milikake bab palungguhan. Pinangka dadi tuwuhaning kabeh para dipati Brambetan. Leres. Yai Pelorwaja. Ndak kira panjenenganing Sinun Prabu Brawijaya kuwi salah sawijining ratu kang luwih wicaksana. Dadi yen to Sinun Prabu Brawijaya milih pun kakang kang pinangka dadi tuwuhaning kabeh para dipati kuwi wis pas lan wis trep. Mergo jenenge dadi tuwuhaning dipati iki wong kang jujur. Ya, Mas. Yeah. Menawi ngaten panjenengan ndak po kalian pilar waca, nek menungso sing mboten jujur, bupati sing ora jujur nggih wonten menapa. Monggo kersa nggone ngarani. Ning pun kakang ora ngalani siadi yen to salah sawijining menungso kang ora jujur. Dadi Partisara minangka wakil ratu menawi kula jaluk sampean kukui. Ayo mesti tetep ndak kukui. Jalaran mengirin-mengirin. Wah, mengirin. Wah, kula ngrungokno kok kula melu ndredeg kabeh awak kula. Kula malah melu wedi miris-miris. Rembukane iki sajane kok saya anget, saya anget, saya panas. Lho, Jlambrang. Nun, kowe dudu kawula Kertosono. Nggih. Uga kalbu dudu kawula ing Kabupaten Jombang. Kula niku wong liya. Mboten melu-melu perkara niki. Syukur bakti kanan kaya ngene kowe bisa aweh pemut diken tumindak rubuh. Kula sing nengah-nengahi. Lho, nun sewu nggih. Dadi teng donya niku tuwuhing geger dumadine perang. Padu dulur do platokan niku perkarane rak mung telu. Oh, telu. Loh. Siji panguwasa, loro yoyokan bondo, telu perkara wanita. Loh, jelas niku. Perkara niki niki donya marai horeg. Loh. Iya. Lah rembugan iki wau lereke teko ing panguwasa. Mergo Kanjeng Adi Pelorwaja milik Partisara, panjenengan boten nulungaken lho. Nggih ta, lho. Aja cacep. Lho, mila saking menika. Nak cara kula lho nggih, timbangane Kertosono dinggo ajang perang. Monggo jereng perang niku kejem perang niku wengis, akeh kawula sing dadi korban ora ngerti marang perkara lho. Sampeyan nak seneng anak Kertosono damai sejahtera. Ayo kuwi sing tak tersa. Mila saking niku, wong sampeyan niku ora dadi wakil ratu ya wis sugih mawon. Sampeyan ora dadi wakil ratu ya duwe bojo ayu, anake ya wis pinter-pinter. Sekolah ya wis dhuwur-dhuwur mawon kok. Nak kalau kula ben Kertosono ora perang, Partisara terus kula nehke kalian Kanjeng Adipati Pelorwaja plek. Bar mboten enten perkara aman lho. Kudune Partisara ndak ulungke kabeh Pelorwaja. Nggih ta. Tembungmu saklimah. Kowe madonake kelawan Adipati Ragono. Mboten ah. Bapak Lungguhan iki peparinge Sinuhun Prabu Brawijaya. Lho yen nganti ndak ulungake kan Pelorwaja. Ngendi rasa tanggung jawabku? Mungguh ing negara Majapahit. Malah ora tu Majapahit ora roh mawon kok. Cukup. Yen ngono aku bisa maca. Sing gawe bibikan perkara ngene iki ora liya kowe Jlambrang. Ya, malah arane kok kowe ngojok-ngojoki kelawan Adipati Pelorwaja. Sampeyan ndak wae kula. Ayo mesti kula sing ngajani Pelorwaja. Kula akoni. Oh. Ajakane kok mati. Aduh mati aku. Nuwun sewu. Cetha menika wangkal ta ngaturaken Partisara maringaken dhumateng panjenengan jaluk cara alus ora kenek. Macem-macem. Yayi Pelorwaja siap, Mas.
Bapak Ki Soro senajan kepiye wae tetep dak kukuwi. Kang Mas Rokonoto menawi Parti Soro sampean kukuwi badhe kulo rebut. Kertosono. Kertosono.